Apa dong jajane 1, gorengane 1 Anda. 275. Sing 1 itu jumbo. Mak. 275. Sing 175 sering kene. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi channel keluarga Haris Manis. Pemirsa, selamat siang. Jumpa lagi channel kita hari ini. Bertemu lagi konten kita hari ini. Alhamdulillah siang-siang dapat rezeki dari cepu pemirsa, dari Mak, dari Johor, dari acara setahunnya Sonia apa-apa. Semoga Mbak Sami terima kasih. Makasih juga buat maknya. Ya, aku wis 2 tahun ya rene kangen. Iki nek ora prene yo rene banget. Setahunnya kapan, Mak? Saiki lek berarti saiki masakan. Yo wis langsung ngono wong Jawa ki langsung gawe dadak ya dadak langsung dadi kabeh. Memang gawe dadak berat ra? Papat, mendute papat, Nogosari papat, Iwel-iwel 5. Gasak. Bodoh kan gak pedok Mbak Sami ya. Neng di tanduran pun semoga Dek Sonia menjadi anak yang soleh. Amin. Menjadi anak yang pintar, menjadi kebanggaan keluarga. Iki buat Ibu Linda, Mbak Erna sama. Ya, Tata jajane 1, gorengane 1 Anda. Sayure yo. Kowe duwe kresek ya, Bing? Kayak kresek sing apa ya? Kula warni. Ya ngono Tata masing-masing. Nah. Ya, jangane yo. Aku mau kon go manci kutak-kutuk. Alhamdulillah dapat rezeki hari ini. Rezeki tak cukup gini. Belum tak cukup. Cukup ya. Ceklakno HP-ne cekeling. Tapi ku baji. Anu wis anak. Dokter aku 500. Jebul berat pakai baji nyoblos bar baji nyoblos. Wis sing penting ae. Ayah didol larang. Wis kayak gini. Dan permen besar kok, Kak. Ini baru ada. Oh, walah. Kok ketepaan ini pas libur juga. Jadi ini pas ning omah nih. Ya ngopi. Dan ada ide ini. Apa beli? Monggo, Mak. Bentar, Mama tak ada gitu. Terawat iki. Nyoblos pura bae iki. Gak bae. Apa? Timur apa? Mak kereta Oh. Panas. Besok hujan ya pesan ini. Ini Mbak Erna ben kenesnya soalnya Mbak Erna lagi nunggu Mbok Dami di Jompong. Rumah kakek dia. Pun mantuk, Mak. Kok begitu basi, Mam? Apa aku? Kapan pengusik? Berarti nek mak aku mangi. Bukan dari rumah sakit. Susune di Susune ki ning ngene sore. ya jam. Lah terus iki ning omah dhewe mbek sapa iki? Karo Mbak Erna. Mbak Erna soalnya Sapa jenenge di Alpi. Lah kono cendron Tuban Gendari. Iya, nek mulai diisuk tuh kono, Mak. Ini anak popon dari ya. nggih. Lah nggonku waras iki nggonku bakul bakso mati iki. Apa? Bakul bakso mati ya iki. Lah wingi Mbak ya Allah sakno mbuke wis Ini anu. gak eling, Mak. Ya yamin iki. Alhamdulillah kene ora ana wong mati. Nggonku seminggu 10. Bang Perdong 2 minggu wis syukur. Ya apa jane ngono mati cuek kabeh. Apa, Dek? Kenapa Mama tak ada sayur iki lho? Ini lawang tak mangan. Buat kenapa-napa. Jujur iki mangan jangan-jangan enak rasane. Ya aku mangan nang kono ora. Jangan ya. Anak jangan aku. Enak lho. Cek ambek gede. Jadi kasih toko sambal sama maknya. Ya pandewe kuwi. Pandewe. Nek ku tak pantek. Kan itu kok. Anak sambelnya. Iya. Nah, lho. Alhamdulillah kok. Bisa coba. Wah, kalau keluarga gitu.
Iya, aku ya udah mati mang. Panas dalam buku. Terus sampai barang dari pak pasak konon. Aku bebuk nih kan. Iya barang saya aku tak ngerti lagi. Lalu siapa mas? Ngecek sound. Wah, joget wati tenguai. Apa? Takut dipikir iya. Ora. Ini kan ada Dipikir barungan enggak iya. Kenapa? Enak kasuna diiring barungan. Jadi gembira mau. Iya, numpak barang gitu. Bicara mati. Lah dodol. Enggak. Dodol ning kono ngomong masjid. Terus manganan sing rame tak dono nang kok. Manganan ngepung. Sing mbek kan tinggal ning kene. Iya, Mbak. Oh, lah wong ini dine Wong kan nganu. gawe tinggal kene ku anake nang pondok leng. Heeh. Berarti ngeternak Linda tak. Ya. Wis sampe kereta. Melo. Melo. Cak nangis itu. Ya sampe lah. Nganggo empres ya. Mak kene sik yo. Hmm. Buk sik. Hah? Ini apa? Mimi. Ada iya, enggak ada ya. Anu, ngarani barengan ya. Iya. Ayo sini. Anu, iya iki barengan. Iki beli bakso pemirsa. Nek makan bakso. Oke. Kita makan bakso. Nyapa, Ndra? Yo, kita makan bakso. Guna bakso nak sak tong meneh, Bu. Bakso jumbo. Sak tong. Sak tong. Ojo ning tepung tuh. 10.000. Murah meriah di sini. Murah yo. Sing bodho ning HP ku lho. Yo, kombine es teh Murah. segar. Sing ra ngene. Lha yo ora ngerti. Ora apa-apa. Boleh lah. Dra, entak Dra. Tak entakno Dra. Kene mak tole. Pangsite, Mam. Iki maksudnya iki maksudnya. Gimana ngetok protol wonten. Ya Allah. Ojo ning tok buntung Riza. Heeh. Wala jos, wala. Lha ki pas metangan men lha. Ma. Oke guys, kita makan. Ki kok jane ape teriter apa ape mangan ae ya. Monggo sing ape pengen. Tak tambah lontong mak iki. Mo. Usus kuwara. Kene kok kan duwe sosis ora? Mentah iki. Kae loro adike engko. Iya. Mang rene aku melok ape nggo setir aku. Bismillahirrahmanirrahim. Mas bismillah. Aki punya Mbak Era tinggal di sini. Engko diterkin sore karo. Mulai. Kaya awake dhewe sing rono. Aku ora seneng sama mang. Yo ben Berarti mbak nak wedi niku nih. gak yo Pak ini pengen sampai jam 9 mbak aku ya. Yo wis barengi. Karena udah dures mak kene. HP ku delokno nari. Jadi kenapa tiba emang? Kita mele-mele lho, Bra. Kita Iya, terus gue memang. Mau. Kayak nonton buntung ya, Pak? Mangan, guys. Mau, guys. Ora pedes. Panas. Dua anak mbak tinggal nanti, Mbak? Iya. Yang lain Mbak Linda. Anu, apa? Dapure mangkon omah. Yo, nek nangis malah. Santai nak gak usah kusu. Ora. Apa jane iki ambil turuti wong. Ya. Kalau sudah Ndate 10. Saiki apa, Dik? apa ya? Wes, Mak. 500. Hah? 500 Den. Kena. Maret. Berarti gak ilang. Ilang Maret. Terus mlebu Lah iya ora ge enek le. Ora enek le duwe. 1,5. Lah iya aku cangkemku masam pocodot le. Tenan. Aku ra mbuduki. Iki Maret. Iki lho.
Iki nek nggo inget-ingetan yo somben yo iki lho dhuwit iki ilang. Ora ngarah ilang yo kuwi. Ngono ki. Ndang ngono nek ora duwe klasa lho ngenteni apa. Jejak digital gak bisa hilang, Mak. Jejak digital tuh gak bisa hilang. Sampai kapanpun masih ada. Mandak sudah. Pedesen. Nah. Iki agian. Iki wis tak perbarui. Iki studio nih. Duwe mak iki nenek iki lagi berjalan yo. Main pinat iki. Lagi tanggal 22 Maret 2025 iki. Bener pagi le. Lagi 300. Makane kon nge kelas kok ya bener iki. Kelas aja. Iki. Mas kresek kok. Kresek putih. Gak apa-apa putih lah. Gampang gram boleh wis arek kok. Nanti rasa nggak susah nih. Oke guys, daya mangan bakso. Tuh bakso ini guys. Mantap. Mangan bakso guys. Biasanya mau sak dalan-dalan rene, Mas. Mangkok goreng dhewe nang omah ya. Kayak nek kok buntung ya, Mbak. Kresek putih tajimun ana Dik. Nek kono. Apa ae dagangan nak sapa ana. Halo Bit. Alim. Tani Bit. Ganteng nah. Ambek Bu mau. Buatan. Ini Bu sarung. Sarung ning nomor Apa nih dia apa salat? Buatan. Nang lemari iki yo. Iya, nomor 2. Tulanane mak. Wah, gede wong tak. Kayak wong keteket. Tunggone batamu dhewe nang. Siapa surat ini? Dirane pasane salat itu, Mas. Dirane Kok pasane iki ngono ae kurang tone ra sih. Iki sosese karo per coklat itu. coklat. Nanti di mana iki? Kuwe Mbak sampai engko Mbak nangis. Nduk le. Aja bodo Mbak nek mamu. Heeh. Iki apa tunduknya tak kotor. Iya. Iki kita Mbak Sami kan yo. Dhewe nang. Adik kresek iki mak. Bilang terima kasih. Oke. Ala rono apa dodol. Tak nol. Dayang jauh sehat ya mak. Wis walem, Mas. Ke jakete mai. Ati. Tapi ndik mang apa adol sapi gak payu. Sinten? Gomlene banyak. Nek kan ngaruh ngene Pak Lurah. Wong tukune 2,5 juta setengah dan payu 11 ya ben gomlene. Nek gak ilang, ngopeni 8 wulan. Omae ngarep enek. Terus dibeli nak ibu. Teman. Yang ngerti sini apa, Mak? Anu kacang sangit. Ketoke jere bojo mak Iya, tak icip mau tuh. Ya udah deh. Iki biasanya kok nama kayak mertu nek belde yo ra enek. Karena jauh nih warung paling banyak. Bukan nih Jawa. Aduh. Nih warung Jomber, mau penggawe yo. Wis nang dulu yo. Terus pun total. Wis sampe gawe. Nek loro ngeri. Nek loro nek ora nangis rumah. Anu kok cacing deh. Sampai Mbak Arin. Wah, ojo nangis ae. Apa? Obat nangis nek apotek ki enek jering. Coba saiki kowe ora iso anak.
Cok krungu apa? Engko nangis. Makanya nek mbok eling kan gak eling ora dirungoni mak, soalnya aku ndak Jongkon nangis malah. Jadi dulu aku tak ngono tak bareng iki. Dadi nek bengi ora ana nek ngene mboke. Pokoke Riri iki cek nunggu mboke, lha piye wong sehat total. Engko ora ana jam piro? Bermakriban. Lanjut pemirsa. Enggak ah. Stok mana ndelok yo. Ngarep. Ngene iki adik lho padha semer ini. Wah, Mak sampean iki muni kacang sangat tenan iki, Mak. Lho ndekmu tak cep. Aku celulu apa mae. aku ndek mang gawe ki ora jajal blas. Kuwi yak bunderi pentongane. Sanget aku yo ngono. Ah, yo wis sanget. Larane dadekne tak. Wis pangane dalan ku. Yo umbine dalan. Kok mbok entek. Lek cek iki marges. Semare sangat apa ya, Mbak? Anu Gosong udah. paling. Nek ndek lho, ning geni Kantu. Kon geni-gede. ning geni kayu. kayu nek kompet gak ngarah sangit. Kayu kuwi. Permen susu nih. Wis, Ini pemirsa maknya mau pulang. Wes, Terima aku kasih tak banyak. mulai. Terima kasih, Dek. wis, iki tesku nek tak adane. Engko nek ngantuk dalan gede tak genteni nek. Aku yo Delok ra lo semak, Mak. Nek dalan elek hati-hati. ya engko atake ndang Apane gono, Mak? Apane gono? Iki anake anu Mbak Saryana iki iki. nguri kono omahe. Ngalor. Mbak iki sapa lah gak Mbak tahu. Indra, Sing kae lho pas acara apa gunggusan mae ning ndi lali aku. Aku gak ero. Ngeterno kae lho. Iki baju arce sing wangi aku. Pas gua Dua ndi kae? ning gone sapa kae dulure Marni ki lho. Lah kae lho di sebut-sebut kono kae. Awan-awan ya, Dok. Oh, nah ya wis ayo pamit. Wis, Mbak, aku tak mantuk. Mak matur nuwun nggih. Oke, pulang dulu aku. Iki mangi ya kok Mak, makasih. 2 tahun ra ro kene, aku ngono tak mulai aja lara ae. Sing sehat awakmu lho. Ngono ya lemu awake. Ya awake lemu. Nggih, Mak. Awake lemu bae. Oh, alah ya. Aku ya ro bae jere ning rumah sakit yang mulih ya wis. Kayak ngarep atra. Wis ayo mantuk ayo. Kayak ngarep ae yo. Itu panas yo sore. Ya ya mentar-mentar. Bu. Wong kene yo entang-entang yo gak panenan. Iku lagi tak pengen mati lampu mak mau. Kesuk mati lampu, Mak. Lah iki apik ya montore ya. Sakmene 5 juta iki, Tro. Lengkap, Mak. Loro. 5 loro. Lah mbahnya gak tetep nganggo iki. Telu. Esuk nak kena marin sekolah ben ora bingung. Wis aku tak mulai ya. Dadah. Mantuk, Mbah, mantuk. Sok nek rono tenan. Aku Oke, nggih. sedilo. Cagake Tro jek ngaceng yo. Wis mantuk. Wis Mbah mantuk ya. Aja lara ae. Kowe nek pengen dolan yo gak mentolo yo. Saiki perjalanan Agak Mak wani. nek metu bengi sithik wis gak kuat, Mak. adem, nggo jaket. Ora wani aja metu-metunan. Aku angger pokoknya angger jam 7:30 nang omah. Gak tahu. Yes pemirsa, kita akhiri sebenarnya videonya jangan yang tak ngerti yang marin soalnya marin mau nang omah banyak wedi terus kita pun Mbak Linda. Ki wis aku gak masak tak kono bakso pemirsa. Lah gak roh nek roh ya tak masakno. Mesti anggerane dadak mesti gak ngabari. Ya pemirsa kita akhiri sebenarnya videonya. Mohon maaf jika ada tutur kata dan perilaku yang kurang berkenan dari pemirsa. Mohon maaf yang sebesar-besarnya dari kami keluarga Manis. Saya mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.